Penak piye? Penak awane. Kok iso iki lho? Ya mau awan mau to, panas banget to. Heeh. Dan itu mendung, jadi hujan. Hujan ya. Hujan. Ayen hujan riwis-riwis ketok-ketok napa to? Aku to. Heeh. Lah hujan riwis-riwis ngono kuwi. Heeh. Adem to. Blangreng. Wedang kopi. Heeh. Iki koclok kok reng. Koclok rawa piye kowe? Koclok piye? Hujan riwis-riwis kok ketok-ketok blangreng wedang kopi. Udan riwis-riwis kuwi mesti ketok kalem blangreng. Kowe tau tuman udan riwis-riwis tibane blangreng. Udan riwis-riwis iki ya ketok-ketokan banyu. Apa ya enek kuwi iki kok? Ya ora enek ya udan blangreng lho ora enek. Iki ya yo ketok-ketokan kok blangreng kopi kuwi yo panganan utok ae. Lah witekno piye wong urip iki sing goleki pangan kok. Lah iya, iki ngene lho. Napa piye? Awake dhewe kuwi ora awake sandase iki ya komplit ta. Ngarep tatah lho. Kuwi kudu duwe cita-cita sing gedhe. Lah cita-cita sing gedhe piye maksude? Duwe gegayuhan sing gedhe. Oh, kekarepan dadi. Heeh. Misale nyambut gawe. Heeh. Oh, ngono. Lah nek gawean enak lho, jojo. Tenang wae. Ora lah kuwi gawean iki gawean apa? Umpamane iki gawean gawean apa? Saiki iki ya. Nyambut gawe iki ora perlu adoh-adoh teko kono-kono. Rekoso nyambut gawe cukup ning omah iso tandang gawe iso hasil duit. Sino? Nyambut gawe kok hasil duit piye? Lho iya no. Nyambut gawe kok ora rekoso piye? Lho, ora rekoso aja aku ning omah iki nyambi gawean titik watu hasil duit rumangsamu ngono-ngono kok cita-cita iki apa? Tapi generasi saiki kok cita-cita titik watu iki apa? Lho nek nek hasil duit ta, Jo? Ya ning kudu duwe cita-cita ta, kudu duwe kegayuhan. Nek wong iki timbangane tukang titik watu kuwi sing penak paling ora dadi carik utawa sekdes. Ngono lho, apa penak? Sekdes iki sekretaris desa kuwi ngurusi blok apa kuwi tulisan-tulisan ngono kuwi. Ora santai waktu kepanasan lah, gue goreng di kantor kok. Alah, jadi cari ya ora penak. Penak ya jadi lurah, sak dure cari. Loh, gue cari ya, gue tak kongkong di tok. Kenapa jadi cari? Ya, jadi ya sing dure nah. Jadi kok cari. Jadi lurah ya penak. Ah, ya ora penak. Bisa ora penak lho. Lurah camat aku. Aku pilih jadi camat. Lurahnya sak ngisore camat. Ngono. Iya, no camat iki wajib perintah lurah. Ya yen kowe dadi camat aku dadi bupati. Aku dadi bupati, kowe apa camat? Kowe njur tak kongkon tok kowe. Lah wilayahmu kae piye kok kaya ngono? Ayo, tadangi lho, kowe perintah bupati to. Lah iya no. Arep ngopo kowe? Aku gubernur. Hah? Ana gubernur kok modele kaya kowe ngono kuwi. Ora apa-apa, yo kesinge sing penting iki lah. Otake. Loh. Gubernur ngreh bupati. Saya apa bae, bupati kok ngonane gubernur. Bupati sak ngisore ya? Hooh, no sak ngisor gubernur no. Aku dadi anu no. Dadi menteri ya anu. Nah, arek ngopo kowe? Kowe gubernur. Lah sak ngisorku. Ora enak sak apa-apane. Wah, piye nek rumahmu dadi menteri ora nyapo kowe? Eh, ra iso kowe. Arep ngumpuli aku ora mungkin iso kowe. Kowe dadi menteri to? Lha iya no. Aku sudah dadi DPR. Lha iso dadi DPR? DPR. DPR iki ya gedhe to. Gajine gedhe. Lungguhane dhuwur. Lho, sik to. Dhuwur ora ayu baju. Ora ngono tegese panunggane dhuwur. Kowe dadi aku dadi srengenge. Aku dadi srengenge. Lah, kowe metu saka kantor kuwi anggota dewan to? Iya. Metu saka kantor tak panasi duk wo plethek kowe. Arep ngopo kowe? Ayo. Oh iya. Yo tak panasi rum plethek. Alah, kowe dadi srengenge. Ha. Aku dadi mendung. Kowe arep nyinarke tak tegati karo mendung, ora sida. Mbok cegati karo mendung. Mendung. Aku dadi angin, tak sapu angin, bus mendunge ilang. Tak udiani. Lho, tak udiani nganti banjir kowe gen kelep.
arep nyapa kowe. Lho. Wah, ujane banjir nganti kelep. Wes. Banjir dadi kelep. Ha. Per udan kowe. Lha iya no, arep nyapa. Yo. Aku pilih lek udan kuwi ben kelep to, banjir. Aku dadi kali. Kok iso dadi kali? Dadi kali aku mau banjiri. Kok banjiri aku mau. Kok dadi kali. Penting kowe banjir lah ora ning kali, mbo ning dicak karepmu. Wo, ae tak cegati nganggo watu sing gedhi no, ben supaya ne banjir blebek kowe. Ayo, tak cegati watu gedhi arep napa kowe? Alah, cegati watu. Aku tukang titik watu. Lah ya tau meri to kowe, meri to. Ngono kok arep dadi carik, ora rungo ya meri. Ele tukang titik watu. Iya, iya tukang suwek ngono. Alah. Meri ya. Ngono kok jare arep carik. Ora iso kowe dadi carik karo kok. Wis pokoke sak awake dhewe iki tukang titik watu. Tukang titik watu wis. Lah iya. Kayak gue ngecor lho. Iku fungsine oke. Ah, dia kan wong seni. Wong seni. Apa-apa gak seni to. Kowe ngerti apa ora? Arep budal rene kuwi ning kidul desa ngono. Mau ki gedher. Sebabe? Lho. Enek wong mati kuwi arep dikubur karo keluargane kuwi. Ora itu. Dadi geger. Kuwi kena virus mesti. Virus piye to? Nganti diperkarake nganti ditekani polisi barang lho, Jok. Kok iso ngantek kaya ngono kuwi? Lah kuwi arep dikubur, perkara arep dikubur ora itu. Kok iso ora ulah iki malah salah basa. Lho, lah wong matine lagi separo kok. Walah, kere kuwi. Separo kuwi padha wong stroke kere. Orang ngono. Lah piye? Ini lho. Lah pekorone wong mati to. Heeh. Kuwi serang rembug-rembug kaya ngono. Wah, iki wong mati. Heeh. Kuwi iso ngrumatane wong mati. Wong mati kuwi apa sebabnya kok diadep ning kulon lek ngono. Lho, iki kowe iki sebabe ya diadep ning kulon. Kuwi mergo kulon iki kiblat ngono lho, Jo. Oh, kiblate kulon. Heeh. Alah kakehan alasan ora simpel. Kok kakehan alasan piye to? Diadep ning kulon kok kiblat. Lho ya iya no, Jo. Ora iso. Piye to cah? Ora iso. Lah kok ora iso? Lah terus piye? Lah sebabe wong mati kuwi diadep ning kulon, diadep-adepan enggak omong-omongan bareng ora sedo mati. Oh iya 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 iya. Sebabe engko nek enak sing diadep ning ngetan kok ndak malah jagongan. Lah iya, iya iya iya. Iki jane ra mutuk. Piye ta, prae bener ta. Lah saiki sebabe apa wong mati kae anjir wong ngirim kok mesti ngirim ke bank. Ana gedhe. Yo. Kuwi adate ngono kuwi. Yo, alasanmu kuwi wis ora mutuk. Adate ngono kuwi. Ora iso. Lah sebabe apa? Sebabe iki ya dikirim sego gudangan kok malah tangi kabeh. Iki piye? Ngono kuwi. Lah iya no. Lagi apa sebabnya wong mati kok dipatoki loro? Duh, ya kuwi ya wis biyen mula ya ngono lho, Jo. Kono karo kene, ngono lho. Kuwi biar, kuwi biasa apa sebabe? Lho sebabe nggo tenger lho, Jo. Nek tenger kok kaya ngono kuwi apa sebabe orang kuwi kurang ngirim minyak kuwi? Lah piye? Sebabe lek dipatoki telu, ndak kena udele tadi wis do mati. Ana wong patok kok nyenggol udel bareng iki lho. Lah kuwi tekno piye? Ora ngrebuk kuwi. Wis teko ngendi ngendi malah. Wis saiki nembang sing apik. Nembang. Gendinge apa, Jo? Dayoe teko. Hah? Dayoe teko. Duwet wong loro. Alah, lek duwel mbok ning mburi kono duwel ning kene. Duwel duwet. Duwet iki jare sing dipangan ning ilat biru kae. Wah, kuwi duwet. Duwet. Lho, lah jare duwit ki sing go blonjo, kok bu niki duwite ngono kae. Kuwi duwit. Lho, jare duwit ki sing sak mangkok regane 3000 enek cendole. Kuwi dawet. Masak ta, Jo? Lah iya. Lho, lah jare dawet ki nek digo bocah-bocah renang kae lho sing go renang kae dawet. Jenenge apa kese? Apa? Jenenge cara. Oke, Kak. Apa? Rawani aku. Oh, kowe iki ya. Kaya ngono. Lagune apa? Dayoe teko.
Daya itu kok? Uh-uh. Aku lah mudeng loh, Cok. Daya duit orang loro dipelajari, no. Daya, contohnya biaya. Daya itu kok, bebet ngekloso. Kloso ini bedah, tempelin jadah. Aku saya ngerti. Ku genti. Ketek genti. Kowe sing dhisik. Dayoe teko nah. Oh, ya ta kan kok dijawab ngono lho. Dayoe teko, beber kloso. Klosone bedah, tempelen jadah. Oh, ngono. Tempelen jadah. Oh, jadah. Dayoe teko. Ya ketang mlebu. Dayoe teko gendang mlebu piye? Lah dayoe teko preyom lan nuwun gendang mlebu ta. Beberno kloso urut-urutan iki ngono kuwi. Lho nek dayoe ki urutane kok kono arep mlebu ki ya kula nuwun gen mlebu sik lagi. Ora, parian iki ngono kuwi. Oh, ngono ya. Ya mantep ta. Dayoe teko. Jerengno kloso. Klosone bedah. Tuku sing anyar. Nyapa tuku sing anyar? Lah bedah lho, Jo. Variane ora ngono lan tuku sing anyar ngono iki kleru. Tapi klosone bedak tembelen jadah. Oh iya ya. Tembelen jadah. Dayoe teko tembelen jadah. Cangkeme kelet to. Tapi dayoe teko ditembel jadah iki nggih. Oh klosone urung ya? Urung. Oh iya ya. Dayoe teko. Jerengno kloso. Klosone bedah. Tebelen jadah. Jadahe mambu. Ya dadi goreng. Digoreng piye? Ke jadah mambu ya. Jadah mambu digoreng dadi penyakit ngawu ta. Lho jadah goreng pre yo enak ta, Jo? Enak piye? Jadah goreng jadahe mambu kok. Oh iya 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 iya. Jadah mambu ora digoreng. Oh iya. Sing bener iki. Jadahe mambu. Pakakno asu. Oh ngono. Iya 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 iya. Tentu ya? Iya, iya. Dayoe teko. Pakakno asu. Ngawur ae. Dayoe teko dipakane asu iki piye? Lek malah iya jadahe. Lah iya. Kuwi saiki ngene, aku tak dadi. Dayoe, aku sing mandhake. Heeh. Oh iya. Iki. Dayoe teko. Jerengno kloso. Klosone pedah. Tempelen jadah. Asune teko. Asumu dhewe. Lah piye ta, Cok? Kok asune teko? Dayoe teko, asune teko. Asu wong nggih kacamata iki apa eneng? Gak wis ora nyanyi kuwi wis. Ora iso buka nyanyi. Yo, saiki nyanyi sing apik. Apa lagi deh? Aku lagu sing modern. Modern. Sing kekinian. Kekinian. Sing saiki iki ya sing lagi ngetren. Tarik sis. Semangka ngono kae. Sumangga, semangka. Oh, semangka ta. Krunguku semangka. Aku lagune Iwan Fals. Wah, elok nek gaul ya Iwan Fals. Ki sapa kono? Iso no. Oh ya. Nem rodene na. Tak tae wong ngono. Apa? Kangen dhele. Nek gemeng lho. Oh. Wah, oh, lawa lagi nemoni mutmainah lho. Apa anu nek kuwi apa? Nem apa? Roji pinem, roji pinem. Sing slendro, slendro. Aku apa ta? Roji pinem. Roji. Lu roji nem. Malih nah. Piye to kuwi wis ditinting kuwi kok nggo eleh lho, Jon. Nah, sik ngenteni sik. Nemoni wet mainah kok. Wet mainah iki ya penting. Kuwi iki kanggo semangat kerja. Mudeng wet mainah iki apa? Apa wet mainah? Wet mainah iki ngrokok ya. Oh iya. Lah iya. Wis gatuk lho, Jon. Sopo gedhi menah sopo do nelongso jamane jamar rekoso ure pancen angin kudune ra usah.
plus. Oh, lah tikus plus. Tadi aku ngudi arah mudah muti ora kapendem. Oh, ya kuwi tunggale sing judes-judes tuma barangnya ya. Sing judes ndi? Lah ya kuwi ya enek gathukane to ya. Aneh ya. Ya. Nah, iki lagi sing garap aku dhewe. Garap apa kuwi? Lho aku ndek garap Pananyar. Oh, ndek garap Pananyar kok. Aneh. Lho, kok pukul cilikan meh, Jo. Garapan gending lho. Oh, ngono. Iye. Madu racun, pelok. Madu racun. Versi dangdut. Garapanmu, kita tahun kira jaleh menggarap. Kuwi sekitar aku arep mari jono. Kaga. Erek tamu, Jo. Ribet. Oh, nggih Purwokondo.
genah cetol nih. Tekoni. Purwokondo niku arahe sanding kali niku mriko lho. Ah arahe. Adopet e. Ngamure lho, Jok. Sing kono iki lho. Iki lho dek enek singgetan lho. Ngamur kae iki gunung temukus barang kok. Wah, kok. Nggih. Koro, Cok. Aku ya tok-tok eling kuwi aku. Jenenge Baskara Guntoro. Oh, alah. Iki anu kok nek penuangan ning arep dhewe kok ya isih ngene lho. Oh, bener. Lek sampean pengen goleki niku pancen pas nih. Nah, ning sajake kaya bocahe niku kalau kenalne dhisik mulo ya apa ora? Ya ya nungku ya yen bener nek ora. Oh, biyen niku nggih enten bocah sing napa? Nyambut jam tentang beriki pas soko deso, laning bener nopo utuh lah yo. Wong rodok endak. Lemu. Rodok lemu. Teh ora di gulu. Ada gulu ya. Maksud teh gini gulu nendak nol. Nah bener lo cuy. Wong rodok. Kulo do metekel lho mriki. Kayen ngoten anu kula nggih mriku.